Pak tikus. Tak kuat merasa nolor, bunuh diri. Faya dekulu mau kembali lebu sapa si ahad hukum anaro ing apa? Neraka. Mula ning ahli ngibatari lo ngewu aja dibangga-bangga no. Sing penting akhire lak ngono ae. Baina rajuan atane uang iku yak malu ngelakoni sapa rajul ngelakoni bi amali ahli nari kan ngamali ahli neraka. Kata maya kunu baina wa baina hingga yang tahu ra'ona iku baina namatana hadukum wa baina namatana nar illa zira'un kejabah posak zira' oh no kelakuan ibu masya Allah maksiat kayak gak leren-leren mulai cilik sampai tua dosa terus lho yang katanya mahati ku datangan. Jadi oke, kamu tuh sehat. Padahal asal-asal itu ya wis gak ukur. Dosa tok sing dilakoni. Tapi biyen catetane wong iki ahli surga. Angkat mati kurang apa? Sak jam itu kan masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi wong Islam, entek kabeh dosane bareng mlebu dadi wong Islam. Bareng ngono angkate Jumatan belajar ya ketendang trep. Mari maca syahadat metu adan ketendang trep mati. Payas piku mongko wis disiki. Mengkondisi alih ngatasi ahadun alkitab catatan faya malum maka ngelakoni so ahadukum biamai alih janil klan ngamali bendu surga faya dekul maka melepus so si ahadukum aljanata ing surga Allah maja'alna minu bawahnya tanya hadis al-Bukhari wa muslimun dan imam muslim tadi uang itu berapa balik tak sampai not sing dia ngenangan duduk lahir duduk uripe tapi kematian itu kan kongkon apa jenenge itu mau dhewe donga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala inna syaitana satemene setan kala iku matur sapa setan matur nang Gusti Allah wa izzatika demi kemuliaan Tuhan, keagungan Tuhan. Ya Rabbi do pangeran kula. La abrahu boten leren-leren kula. Uhwi iku nyasaraken kula. Uhwi iku nyasaraken sapa kula ibadah ing para kawula Tuhan. Madamat lakine langgeng arwahuhum apa biro-biro ruhe nyawane ibadatah langgeng di ajsam dihim in dalam diroro jasad isi ibadat iki sumpai sapa setan setan itu iblis setan kalau iblis itu podo jenenge setan itu untuk loh mahfud kono jeneng sapa kapane ndak mene langit donya jeneng ku abid sapa wong sing ahli ibadah umpamane iblis ku ahli ibadah iblis ahli ibadah jenenge kan akeh ndak langit ngisor dhewe jenenge iki kedua iki ketiga ono dhewe-dhewe ono sing abid jenenge ciputane ono sing atapi tapi manane sapa wong sing takwa, ono sing al-arif, wong sing ma'rifat billah, ono sing al-wali kekasih. Jenenge hebat-hebat langit pertama, kedua, ketiga sampai ketujuh sampai Allah Mahfud itu ono dhewe-dhewe jenengane. Iblis iku ahli ibadah.
ibadah kok sewu tahun, rong ewu tahun, atusan ewu tahun ibadah iblis. Gara-gara apa jenenge iku gak nurut cak sretan nek karo Gusti Allah dipaksa sujud nang atusan iblis ora wae gelem nurut, malaikat nurut, iblis gak nurut. Atufadziluhu alayya ya rab, jare jawabe iblis. Atufadziluhu napa to penyang utamaan, atufadziluhu napa ngutamaaken Tuhan hu ing Adam alayya ala kan ngatasi kula. Kok Adam sing dicujuti Gusti, kok jenengan ngutamaaken Adam boten kula. Kamangka kula niki to langkung sae. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kula saking geni kedadeane atem lemah dicekidek. Mula ya kula tenan kula kok dipun sujud tanggane Adam. Boten Gusti. Gak mikir. Kowe iku sapa? Kowe ku ciptane Allah Taala gak nurut marang penciptanya kok angkate ngatur iku lho. Kowe plus wasale rupane yo. Kaya nek kita buka Syafaatul Qulub iki. Wah, rupane ku wanteng. Ayu. Kowe plus rupane wis gak bakal menehi ahli surga. Sekarang diusir nambah nindunya malah kuelek elek sih ngelek gue ya iblis yo elek rupane yo elek kelakuan gue iblis. Nah, kita pun dua mungsu jenenge iblis, iblis ku setan. Iblis ku tahu duwe karep kepengen tobat. Aturan Nabi Musa. Nabi Musa, kula iki kepengin tobat napa diterima karo Gusti Allah. Akhirnya Nabi Musa matur nanggane Allah Taala. Iya. Kelen tobat ya. Apa jenenge? Tak terima tobat e. Masih sitok syarate. Kangen sujud nanggane pesaran Nabi Adam. Ali pengen asalin di tangan sujud tanganin Nabi apa? Terus kandaan nih, bis sampean tobat atau belum tobat diterima karo Gusti Allah. Syaratnya buat sujud dok, apa? Bapak sujud dengan Nabi Adam, syarat Nabi Adam. Ah, boten ah. Wong sik watu uripe kula mboten purun sujud apa mong saiki wis mati. Wis mboten perlu. Gelem to. Wis dhewe kok sak tak trimo to bate. Pokok syaratte gelem sujud Nabi apa? Dan jawab iku mau. Mboten. Wong watu uripe gak gelem to, gak gelem sujud saya wis mati kok sujud. Mulane wong iku ya. Nek maksiat iku sebab sombong. Iku sulit. Diharapkan dadi wong apik. Oleh apa? Sombong gengsi. Tapi ini maksiat itu gara-gara kalah karo nafsu. Maksiat kan ono werna loro. Ono maksiat yang bersumber dari apa? Nafsu. Ada maksiat yang bersumber dari apa? Sifat apa? Sombong. Nek kapane maksiat itu ditimbulkan karena watak sombong, itu susah diharapkan. Jadi gak iso tobat. Mergo wis rumoso apik. Gak iso. Kemudian sadar itu. Siji karone maksiat kalah karo apa-apa? Nafsu. Masih ada harapan iso dadi wong apa? Apik. Mulane dosane iblis karo dosane Nabi Adam siji.
iblis gak gelem tobat. Sakia iblisu iloko iblis boleh apa? Lam yang dam li anahu lam yang dam ora gelem apa? Getun. Walam yukir robi dambi gak ngakoni apa? Susa. Ini Nabi Adam lah. Enggak, Nabi Adam ngaku. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Aku Nabi Adam ini Gusti zalim kula Gusti lepak kula Gusti nek kula mboten panjenengan paring welasi ya Allah mboten main ngapunten Gusti kula termasuk minal khasirin ngaku. Para nabi-nabi lak ngaku kabeh ya toh. Kayak Nabi Yunus ngaku la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz-dzalimin. Ngaku Nabi Yunus lepat kula Gusti, zalim kula Gusti. Jadi iblis itu sumpah untuk ngersani Allah Ta'ala demi keagungan Tuhan Gusti. Kula mboten badhe kendel nyasarno kawula Tuhan. Ya nyasarno anak Adam selama nyawanya masih dikandung badan. Selama nyawanya masih melekat pada jasadnya. Pakola Rabbu mongko ngendika sapa Rabbu pangeran wa izzati demi kemuliaan ingsun wa jalan keagungan ingsun. La azalu ora leren-leren ingsun iku alfirun pura sapa ingsun. Ngepura lahum maring ibad. Mastafaruni selagi ini njaluk ngapura sapa si ibad ni ingsun. Iblis, iblis. Tan, setan. Demi keagungan ingsun kemuliaan ingsun. Aku ya ngono. Gak leren-leren nyepuro terus nang kawulaku anggar ngapuro jaluk apa? Sepuro Gusti kula bagi nyasaraken selama nyawanya masih melekat dalam tubuhnya jari ini Gusti Allah iya loh weh nyasaro terus aku yo nyepuro terus nang kawulaku pokoknya anggar ngapuro kawulaku jaluk apa? Sepuro mastafaruni mulane nek duwe laku dosa iku ya nang cepet-cepet apa tobat diikuti dengan apa kebaikan wa'ad bi isyiatal hasanata ono ya ana ta mesti dosane akeh ya kudu ngaku kita dosane akeh panjenengan duwe satu jenenge iblis jak nglakone elek karo iblis sing penting aja sampai lali duwe satu jenenge iblis. Iblis itu weru menungso. Menungso gak weru apa? Iblis. Jumlah iblis itu luwe akeh timbang jumlah ya apa? Menungso. Soale wong iblis itu kan gak ono kabeh. Iya toh? Dadi manak terus. Ya dur tau mati. Lahir, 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 lahir. Gak mati-mati sih an. Jangan Adam lah enggak. Kono mati, kono lahir, kono mati, kono lahir, kono mati. Jadi, kono sih jangan lahir burung, disumpel, boleh, sumpet, kafe, kono. Ini kapan ya? Iblis juga. Lahir, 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 lahir terus. Kono obat kafe, tangguh iblis. Jumlah iblis itu tambah akeh, jumlah setan tambah akeh. Dongone pangeran dia iblis tok setan tok. Kamar-kamar cedek-cedek, oh iblis tok. Cuma kowe gak ero. Jumlah iblis karo manungsa luwih akeh apa? Iblis nomor siji. Nomor loro. Iblis itu weruh manungsa, manungsa gak weruh iblis. Menungso peteng buta melihat iblis, tapi iblis padang melihat manusia.
Nomor loro. Nomor telu, iblis iku duwe mungsu gak tau lali karo mungsuwe. Sapa rupane? Menungso. Nah menungso iku sering lali nek duwe mungsu jenenge apa? Iblis. Sering lali. Mengko wong tinju ngono menang diunggo. Ya menang sing melek to. Nah sing siji ditutupi kok teteng. Nah padha karo mripate ditutupi cancange. Mari ngono musuh karo sing melek enggak uppercut terus kena terus ya. Pak bok ae ya, ayo. Loh tapi menungso dikei senjata karo Gusti Allah untuk ngalahno iblis. Apa? Ya iku atine eling nang Gusti Allah. Nek eling gak wani marek setane. Gak wani marek mlebu nang atine anak apa? Adam. Ngono lho ya iblis gak wani masuk nang ngene atine anak Adam. Nek kapane apa? Anak Adam iku mengingat apa? Allah. Zikir nang Gusti Allah. Atine eling nang Allah. Maling iku gak bakal mlebu omah. Nek kapane sing duwe omahe ku apa? Melek. Ngono ya. Maling mlebu omahe ku mergo apa? Sing duwe omah apa? Turu. Maling iki mlebu setane ya mun. Rawani tane hadis Ahmad bin Ahmad an Abi Saidin sake Abi Said Inna salihina wallahu bismillahirrahmanirrahim. Allahumma